disampaikan terima kasih. Sambutan yang kedua, wakil keluarga Bani Maryam, yang akan disampaikan oleh Mbah Hajah Khotimatul Mahmudah. Kepadanya disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang terhormat Sahibul Bait Bule Hajah Siti Aisyah, yang kami hormati Bule Hajah Siti Saroh, dan semua adik-adikku, walaupun ini adalah adik-adik saya semua ya, adik-adikku dan putu, anak putuku, serta buyutku, rahimakumullah. Pertama kami panjatkan puji syukur, alhamdulillah, pada siang hari ini kita bisa mengadakan halal bihalal dengan lancar, tiada halangan suatu apapun. Dan kami mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin atas nama keluarga Bani Maryam. Alhamdulillah pada hari ini semuanya insya Allah hadir, lancar. Niki saking kula badhe absen, badhe absen, mbok bilih niki saking Caruban, Bule Siti, Bu Hajah Rohmat hadir nggih? Hadir nggih Bu Hajah Rohmat sekeluarga? Niki wau wonten WA masih OTW ngenten duka niki temun dugi niki napa dereng. Terus saking keluarga Bali Rejo, alhamdulillah dipun wakili Mas Nur Salim sekeluarga menika hadir. Lah menika Bupo Suyati menika nggih mugi-mugi mawon enggal dipun paringi sehat, menika napa nipun sukunipun niku damel tindak lemes, terus niki insyaallah dipun wakili Mas Nur Salim nika sak keluarga nggih. Saking Bojonegoro alhamdulillah menika hadir. Saking Bojonegoro Mbak Lulu sekeluarga menika dateng Jawi. Lajeng niki Mas Ulil, garwanipun Mas Ulil, nika Mas Ulil mboten saged tindak, menika garwanipun lajeng diwakili adik dipunteraken adikipun Mas Ulil nggih. Nika Mas Sajuri gadah putra sekawan ingkang hadir kalih nggih. Sumberjo kalih Jombang. Lah ingkang Malang nyuwun pangapunten menika mboten saged hadir nggih karena kondisi. Ingkang Mas Nur Fadli mboten saged hadir nggih. Terus ingkang nomor sekawan menika Mas Sumarsono menika titip salam. Nika kula kalih keluarga saking Mas Sumarsono Palembang masih nyambung nggih. Masih nyambung dados WA-an niku masih nyambung. Tapi ya karena jauh itu nggak bisa hadir. Dan ini titip salam dumateng keluarga Mbah Hasan Abdullah sekeluarga sedoyo. Mugi-mugi anggenipun merantau keluarga Mas Sumarsono dipun paringi lancar, dipun paringi sehat jasmani rohaninipun, dipun paringi iman Islam lan takwa dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan dipun paringi rezeki ingkang melimpah sehingga saged silaturahim, saged mudik dhateng pagotan nggih. Terus lajeng saking Bu Sumartini, Mbak Yu Sumartini menika alhamdulillah hadir. Saking Dempelan Mas Abid menika gadah putra kalih nggih. Menika dateng Demelan, alhamdulillah menika hadir. Terus Mbak Uti menika dateng Goranggareng, alhamdulillah nggih hadir. Punya anak satu. Lan menika Mas Latif menika single dongane mawon mugi-mugi enggal dipun paringi jodoh nggih. Lajeng napa niku niki nyuwun pangapunten Mbak Tin menika mboten mungkin dateng pagotan menika dipun openi Mbak Utik dateng Goranggareng nggih. Dan niki alhamdulillah niki nggih saged rawuh nggih. Saking Mas Sayuti Bu Suti ini wonten mboten nggih? Oh Bu Siti ini absen nggih.
Nggih sampun kula kabari jane tapi nggih duka wonten acara. Lah saking kula piyambak alhamdulillah niki sedaya hadir amargi anak kula niki sedaya dateng pagotan nggih. Dados Mas Rois niku nggih dateng pagotan, Mas Lailan nggih dateng pagotan, lan Mbak Nur niku nggih dateng pagotan. Dados mlumpuk nggih alhamdulillah kula niki bejo anak kula niki sedaya mboten merantau lan mboten anu. Dados alhamdulillah saged mlumpak sedaya nggih. Mugi-mugi barokai anak putu kula lan sedaya adik-adik kula ingkang merantau dhateng pundi kemawon, mugi-mugi dipun paringi barokah nggih, dipun paringi barokah sedayanipun, barokah rezekinipun lan barokah agamanipun nggih. Ngoten. Menika kemawon atur kula mbok bilih wonten atur kula ingkang boten ngresepaken penggalih. Kula nyuwun pangapunten sak kata-katahipun wakil dari Bani Maryam mbok bilih wonten kesalahan arupi menapa kemawon ingkang dipun sengaja maupun tidak kula sebagai wakilipun nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.